kawang ning mata anak prapatan wah endi kang minangka dadi perbatasan desa cewek loh bener aran neng ikut tinggal lan zaman begendeng keparasitan desa celeng cawang-cawang dalane baparasita bapak tuan rumah baparasita rame pisan yen setemplat bapak tuan rumah ibu tuan rumah gawe sumur ning perdagangan ning bapak rasita bapak tuan rumah sore Jumat iku pasaran ning mong saiki sampeyan kudu ngerti bapak tuan rumah bapak rasita anak dalan mengetot marani kali bapak tuan rumah bagaimana kegawa meneh ora apa-apa bapak rasita sing pentingnya terlaksana cita-citana kesamuan ning mata anak prapatan kang minangka dadi perbatasan desa cilik loh bener aran ning ikut tinggal lan zaman begendeng tulung pernah selingkuh demeni wong wis duwe tutut telur aja kering jaluk pegat nok desi nok cinta ning kakang masih berat ati wis janji ora maning-maning wis dilebur ning sejarane batin
pinok lu pinok desi pengen lebur dosa bukakan ajar jaluk kodrat cinta kajiwarnoran jajawat ati wis janji ora manis dileburne sejarone batin ibu kadisa pura paparasita majikan sing gede pepe lumayan ati ngucap sumpah lebur dosa sumur rasa kang dobo jati pengen lebur dosa si ngomong paling enak dadi rangga kembang suka dan fatin orang mikiri orang ngurusi sing penting ganteng lan sawae disiji tapi nyatane den fatin kula beli suka den fatin lamun anak julukan kula kang tegirang den fatin duwe pasangan den Fadil masih lengoan den Fadil cari uang selebron den Fadil apa cari bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka orang mikiri orang ngurusi sing penting ganteng lan mobil beli siji apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting den Fadil suka orang mikiri orang ngurusi sing penting ganteng umahe ora siji sing ngomong paling enak kadirangga kembang den Fadil pasang
Apa jare bang